Kertas kula seniki. Pon seniki jenengan jumeneng. Nggih. Niki tesis suasana bulan Syawal. Bulan Syawal. Niki Idul Fitri ngucapaken minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum. Nggih. Ayo ngadeg Bu, ngadeg. Oh. Ngadeg, ngadeg. Ngadeg mawon mboten usah isin-isin ngadeg. Mun ngadeg. Ngadeg, ngadeg, ngadeg. Pun. Ngadeg kok. Wis lah. Loh. Wong wis ngadeg kok nggon iki apa kurang dhuwur. Oh, jebulane mung semampe. Semampe napa nggih cara wong ayune nek semampe? Maksudnya semeter enggak sampai maksudnya. Dhuwure pada karo sing jago. Jenengan aja cocok kaya gue lah. Wong kaya iki nggone ora kurang dhuwur iki keprimen lho. Apa nggone kok ngadeg nang endi sih? Ujar-ujare kok pelecehan temen. Ngadeg nang payun kok ndarani celurut. Apa tuh ana celurut gedungan? Niki Bu, ampun nesu. Ampun nesu Pak Kamali SMS kula niki. Nggih. Mas Yakut besok pagi Bu Ciblek jangan suruh pulang dulu. Teng Pak Kamali Gini. sing kagungan dalem. Nggih. Mau saya kasih bonus. Oh, bahan untuk membuat pakaian. Masa jangan yang wingi badhe cenderung duwe pakaian. THR. Anu THR ku. Bahan cukup 2,5 meter, warnanya putih. Oh, dereng dijahit. Nggih. Anu berarti warna putih polos burukrat. Nggih, niki tulisannya MORI. Nek purun niku langsung seniki mboten napa-napa dipundhut mawon. Ya nyong gelem tapi bareng karo dalang ayu ya. Ngajak kancane. Jenengan dah niku kula niku janjing karo niki sing ngawan dalem Bapak sinten Kamali. Bapak Kamali kok badhe maringi napa niku jengane hadiah. Lah wong urung maringi hadiah Bapak Kamali jenengan urung kenal ki nyong wis dah. Oh lho. Masalah. Oh, belum tahu dia, Bro. Lah lombo lah. Temenan Bapak Kamali sing kagungan dalem mriki. Gorong jenengan niku urung kenal. Ki rombongan kene urung kenal kula wis di SMS ping 3. Duh, bisane di SMS. Oh, jelas dong. Sering di SMS. Ah? Ana ibune lagi sare ya wene. Loh, di SMS niku di SMS Di SMS teng anu kula nggih anu Pak Kamaline SMS anu ciblek mene kowe meng anu pedes lohor dolan menes niku. Temenan kula. Pan ngapal? Pan ya Bu. Aku barang ngerti. Terus kula mriki dolan nggih. Apa ora konangan ibune? Lah dilala kula mriki jam 4 sore. Oh lho. Jam 4 sore dilala ya gimana dan sepi nih lah. Lah ibune dilala mboten teng dalem. Lah siteng pundi? Ibune lagi arisan. Oh. Arisan mak tindak jam 2 nganti jam 4 turung wangsul. Lah terus kula teng mriku teng daleme mriki. Nggih. Bapak Kamali niku teng dalem dewekan. Nyong rasane nyong kon ngapa arep dikapaken lah ya kuwi. Kula rasane deg-deg ser lah pokoke. Lah terus temenan kula diundang teng Pak Kamali mene blek manjing ngasiku. Manjing mlebu mene blek manjing. Oh nggih Pak Kamali. Lah terus kan mlebu kula lah terus Pak Kamali perintah kula blek anu lawange dikunci yo mbok ana mayam mlebu kono mbelek. Niku teng jero kamar. Kula teng jero nggih udu kamar lah ruang tamu napa nggih. Tapi mandan kelinglingan. Rasane nyong teng mriku anane kula kali Pak Kamali tok wong loro. Dikunci lawange. Dikunci lawange. Pokoknya kunci kancing nggih ceklek tapi meneng mawon nggih. Ampun seru-seru mbok ibune ngertos. Terus. Panggulan niki berahasia. Rahasia umum-umum. Lah terus temenan nggih, Pak Kamali lenggah teng mriki kula teng jejere. Terus kula dimet tangane teng Pak Kamali. Kemene opo? Napa Pak Kamali mboten jijik? Oh, jijik kepripun Pak Kamali niku nek meriksani kula niku jan nganti kepengin jejak. Ujarku kepengin apa? Lah terus temenan nggih niku terus kula jagong teng mriki Pak Kamali lenggah ki ngene blek mene jedek kula dicekel ngomongi ya blek wae dodo kan Banyumas sekundang mene. Lah kenapa Pak? Kayak mumpung ora ana wong nyong batine abdisi arep sange plesir mung Tegal apa ya. Lah terus kenapa Pak Kamali kayak tiliki mburi asasan karo kumbahan pirang-pirang.
Oh, arep kon ngombahi piring. Nggih. Lah kon ngapa meneh? Ya, ning ngombahi piring pan beli sing penting halal lo ya. Oh, aku krungu kowe. Terus Bu Ciblek kan diperintah nang Pak Kamali tuku bensin. Tuku bensin. Iya, tapi bensinnya entong. Entong. Oh, ngolimone Pak Kamali, pan tuku bensin beli oli. Lah sing goblok kon jenengan, kon tuku bensin kok tukune oli. Oh, goblok jenengan. Ya nun sewu, jenengan biaya pada baik. Sing ngrungoken. Maksudnya? Ning nyong ora wani gobloken apa mendalange. Terus Beli oli niku carane ora uli. lah beli oli ya tuku oli lah. Oli kok ngrujuk dalange. Maksudnya beli niku carane ora uli. Beli oli primen oh ya. Kan ngapa sih diperintah ora gelem ya? Kon pandanjingi. Gelem oh. Gelem kok. Dianjingi. Tapi niki kula dereng anu biasane kula nek pentas teng Tegal niku suguhane tahu aci ning niki dereng wonten. Oh, tahu pletok napa nggih jenenge? Cara mriki niki tahu pletok. Rasane enak banget jerone ana acine. Wong enak wong ora tuku ya enak. Oh, lah doyan ora tahu pletok? Oh, tahu pletok. Doyan ora? Kula kelangenan banget. Doyan? Jangan temenan doyan. Doyan ora tuku. Lah wong kono be, kono ya doyan. Ora wong ora nana. Anggerane yang teng. Jere sapa? Bu Ciblek, salah satu penyanyi supaya jumeneng. Wah, jenengan kata ini kan betul sing penyanyi. Oh, ini bintang tamu ini dikenalkan ini. Mbak sinten mawon kula dereng tepang niki. Pakai mic, Mbak. Mboten wonten mike. Sing pojok niki Mbak sinten niki? Mbak sinten? Oh, Mbak Devi. Ingkang tengah Mbak Lili. Ingkang Ini Bu Cumi. Niki Mbak sinten? Niki napa? kula mboten ngertos niki Mbak. Mbak siapa, Mbak? Apa? Rosiana. Mbak Lili mesti tekane bareng karo Mas Rohim kae. Operator sone kae. Sing pundi niki sing ken ngadeg? Niki mawon sing sebelah mriki rin niku mangke. Oh, mriki. Oh, nyus mengene malah. Mamlodo sisur panggung. Sing pundi niki? Ora dideleng-deleng kok kaya pemain tuyul dan Mbak Yul jane. Sing bener lah. Iya. Ujarku kok. Kanan-kanane Mas. Jangan mboten Pak. Menungsa kaya iki pendarapane kaya. Ih, pan beli sih. Pan nyawang be ora gelem. Hah? Lah Sarini ketelindes sepur. Sorry diketin. Nih Mbak Rini kon jeneng Mbak Rini ya. Mbak Rini sing niki napa? Ya. Ayo Mbak. Tererororo. Yo. Asik. Hae. Asik, ayo Mbak. Serrek. Hae. Sugeng dalu Mbak Lembo kalian Bu Cangik. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Anu. Pripun? Kanca-kanca anu Sri Budaya wonten SMS saking Pak Kyai Alimuddin didoakan akhir tahun pentas wonten Brunei Darussalam. Iki menggawa anu penayagane 15. Engko sing kebagian mangkat sapa, sindene sapa, muga-muga kedaden. Jenengan dalang teng pundi? Oke, tapi orang gawa pelawak ora usah takon-takon. Orang gawa pelawak. Kan? Ora usah takon-takon. Orang enggak
Oh ya moga-moga ora sida. Dongane ala banget lho. Oh, panjenengan tegawa bae ya. Kok nek bos aku mau digawe ya, Bos. Nggih, tek bekto nggo ganjel kitiran pesawat panjenengan. Ora usah nggo ganjel lah. Dia nggo ganjel kitiran. Kok ngapa? Cantelna ben nang buntute. Alhamdulillah tahun wingi kula wayangan wonten Eropa 5 negara. Nggih, Jadi jenengan tahun nggih. ini ada planning untuk ke Brunei. Mugi-mugi mawon deal regane. Mbak Rini, Nggih. kula aturi Mas. nembang lagon ingkang dados kelangenan kula. Bawane aduh sayang. Ya, mengko tibane apa gampang. Nah, sing Penting bawane sik. sing apa aduh saya kayak sing tak kemarin yang wingi nang kana. Oh, iya. Aja jangan ngisi-ngisina lah. Loh, Bu Ciplek gurune Mbak Rini? Loh, aduh sayang. Hah? Aduh sayang. Aduh sayang Lah nggih. nggih. Gurune. Panjenengan sing ngajari? Sinten? Panjenengan? Siapa sing ngomong nyong? Lah kae mau ngomong aja ngisin-ngisina iku. Lah iya. Gurune. Aja ngisi-ngisina ngger nemang aduh sayang kayak sing anu lho nggih. Hah? Gurune apa? Siapa sih ngomong gurune? Oh, alah ora teyeng ben dadakan mati. Lah nyong be orang ngomong kayak kuwe pimin sih. Ayo Mbak Rini. Aduh sayang. Aduh, sayang. Pun suarane, Bu. Suarane jangan cemetor banget. Suara kok. Lu kasih kenang apa mripate? Oh. Ngono. Lagi nganggo soplen. Jebulku. Ya ora teko lah. Ora teko. Jan suarane. Janji ora waton. Jogeti sing ngrokna wong budheg. Anane gamelan ora jogeti, ki tukang kendhang lengup. Nek teng mriki niku compong. Oh, compong. Compong. Tukang kendhang compong. Heman wong bagus Ciplek. Kan bar manjat kok temurun main temen. Kepripun Nek Mbak? jenengan duwe anak suarane apike kaya kiye langsung. Temen. Misalnya kula bojo karo Bu Ciplek. Kula boten jenengan Nah, duwe temenane anak Pak. ayu kaya kuwe suarane apik langsung biyunge tek hadiah. Masa? Oh, wis tek hadiah. Makan kula jenenge mandan Tek tek tek. Ngisin-ngisin sih mas anaknya ayu biyunge kaya kuwe. yang orang ngerti biyen yang ngungkuli rene. Apa maksudnya apa? Maksudnya apa? Enggak. Terus Ucapetan bisa tenan tapi Bocah ayu rambutnya abang lah. Gelunge ireng main. kayak terus gawani bata. Rambutnya apa? Tergantung. Gawani bata apa?
kenang hawa panas ing ati. Diapa? Kapan yen jajal teh ngapura. Kenapa kudune nganggo Jajal teh ngapura. Loh, Kayak wong sakaratul maut. ora main batu. Anan jengate. Main kayak bener kayak uli marai. Nyong uli marai ke ora salah mari. Sing diwarai. Ora sesi. Lah iya ke sing. Nah, nyong maraine wetok sing. Oh, ala banget ke lho. Mari lilik kok kaya kue ngarani kirik. Kiri kencotan jere. Keponakanku kan ngarani kirik. Oh. Padahal apa? Padahal apa? Padahal apa? Padahal apa nek? Padahal untuk kirik. Padahal ketek. Semono lah ketek kirik asu sih sen ora apa-apa. Mas Hasim, tetetet. Ya. Yus. Nice. Tantos. Tatu tresno. Asik. Sor. Bae.
tresno tutu mung lamun anugrah yang suci tak tenani jebul mengatoni jiwa ragaku Sor. Sapa sing bisa nambani ora liya ya mung aku dhewe ilang siji gantine sewu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu ngapain mikir raimu Matur suwun sampun Dek, Kalimbuk matur monggo dipun Ya lajengaken. ampun, terata Aku kok kepengen nembang sing keri maring Bu Ciplek. Ngapain mikir raimu? Mboten niku mbarine uli nembang pas ngapain mikir raimu kono dinyo. Ngapain mikir raimu? Lha nyong yen delokno lho sih. Apa nyong kon mikir raiku? Ya men raiku tak pikirna nyong. Iya bener. Lho jar-jare jenengan kojan, tapi paten wah mbak ini hebat temenan niku nggih. Nek lagu Tatu Tresno niku wau Nggih. anggitanipun Mas Agung Pengging Oh nggih. diolah malih teng Abahantos. Pantos Nggih. nggih. Iki kula gadah kembarane jenengan mriki. Kembarane kula. Heeh. Mbak Anis jumeneng mesti pada karo jenengan. Oh, Jajal bae sih. anu Mbak Ani saking pundi niku? Mbak Anis menika sinden saking Pangon Banyumas. Wah, aduh Mbak Anis. Jajal sih kok. Iya kembar banget pokok kenek nyong karo Anis. Kenapa ada ngomong Anis karo Ciplek dijejerna kayak jangan kembar persis pokoknya kayak sing Kembar sial apa? kembar siam. Sial lah. Sial berarti sing sial. Oh, ujarku siam. Maine. Ih, awake mending temen ya. Ana belinge. Oh, nganggo beling. Ya, ndak Prepet san gelas diremuk jangan beling. Oh, ya ampun. Arep mriki arep. Ora solar sih yang disunang. Ayu deh pada dong Iya. ada ge. Iya. Mbok ya Jen. Bro, Kayak jambe sinigar. kayak jambe sini kan. Siji Mbak Anis jambe mateng, Bu Ciplek Lho, jambe sing- bosok. Nyong sing gemading ngebosok. Bosok ya wis ora kepenak dipangan. Jen main banget. Wonten pundutan saking Pak Kamali, Bu. Oh, Napa? enten Pak Kamali mundut lagune Jawa Baratan, Oh. bajing luncat. Jawa Barat. Dibawani Gunung Galunggung ora apa-apa Mbak Anis. Ah. Gunung. Heeh. Jawa Barat. Sulinge moni, rebabe moni. Mau nih kabeh pokoke. Kok ngerti tau pletok ketekala menang. Kletok. Menika pundutan saking Pak. Pak Kamali. Kamali sing gak dalem. Angger ora Ngaturaken sugeng dalu lho, Mbak Oke, Anis. saking dalu Pak Kamali, Pak Kamali nggih. Pak Mbok- Kamali. Mbok pilih kersa minggah mriki, Pak Kamali ingkang pundi kula dereng tepang. Nah, padunen njaluk desawer beko. Iya, ceramit lah. Ngisi-ngisine penyanyi ayu keceramit. Ana njaluk mari ngene kon disawer jare kok ngerti wae nyong. Oh, yes. Pada baik. Para bendermis. Gunung
cilik suarane. Galung kaka pangkur. Bisane suarane jemeder rahasiane ngertos, Bu? Napa niku? Wingi badan kuwi ana luwihan mercon sekodi. Terus? Diuntal. Oh, jadi mangan mercon. Rika ya arep. Mau kok jeblok. Ora jenengan ki nek mangan mercon dadi ora tambah jeder malah tambah mengkeret. Iya, malah nyondarani. Tambah cilik. Malah nyondarani mercon cengis. Dasarnya paling asal lombok cengis paling. Lah, Mercon banting kalau sing di banting teplik ngono. ora keponakan kok kaya kae. Wis baca ora halal bihalal malah ngarani nyong mercon banting. Oh, ngerti ambiyen tenet temenan nang nyong. Kayak lagi bombong ora tau-tau beduk nyanding sinden. Oh. Dadine bombong nggih. Bombong. Ya ora Intine apa-apa. yang nyanding mamak keras iku kuwi lah. Bener. Gunung Sumadangka tunjang. Bu Ciblek, Ora ki kerongkongane keprimen ya. Suaraku kaya kuwi ya. bahasa Sunda paham Bu Ciblek? Lah nggih paham. Nek naon artinya apa? Apa? Loh, deneng balik takon. Naon artinya apa kok balik Lah takon? ya apa? Loh, artinya apa kok? Lah ya naon ya apa? Lah. Loh, deneng malah kesu. Naon ki artinya apa? Lah naon ya kena artine apa? Kok malah takon balik sih ngerimen. Lah ya naon? Ngerimen kana-kanane sih. Ngerti ora genae? Hah? Jere ngerti. Jare ngerti naon artinya apa Lah balik ya naon takon. ya apa? Apa sih? Katuli neon. Oh maning. Dasar eta mah jama gelo. Aduh, budak gelo. Ah gelo-gelo. Gelo tuh bahasa Sunda. Iya. Artinya itu cantik. Jama gelo itu orang cantik. Oh Jama iya, saya orang gelo. Ah. Gila gelo. Persis. Aku gelo ya, Mbak. banget. Gila gelo. Jadi pada nyengir. Kayak penyanyi sing kayak guyu bae ku malah kepoyuh kayak lah. Nguyu kayak Betari Durga. Si Bati bagol, si Bati bagol. Bagol anteng bat bagol. Kumisnya terpasang men kayak Hitler. Talaga sangka wayahna rung beci di tengah gua dunungan. Oh iya. Ulah pundeng wedi sungkana sungkan. Eta budak sekuring-kuring. Iya. Sirahe Ciblek budak tumanen jengking. Iya nya dipetani. Ah, nganggo gecik. Tadi Iya. Tak tok dentung tak tok tung, tak tok dentung. Aring. Ya, terus ke. Aring. Sering. Sing. Sor. Tok tak tok dentung tok dut tak tok tak tok tak tok tak tok tak dut tak tok tak dut tak dut tok dut tak tok dut. Nah. Nganci Sing. dina Tok dut. Sunda Kendang kok kawit sore langkah sing beres.
Ora ana sing fokus ya. Gara-gara rasi dadi satekna wedhus ya. Nah, lagune Bajing Loncat. Mbak Anis. Nika pun jogeti jahe. Si joget. Oh sing iya, sing jogeti Mbak Wiwi. Mbak Wiwi ngadeg. Mbak Wiwi jumeneng. Ayo ngadeg. Ya, karo Bu Ciplek bareng. Ah. Jane kula me. Oh, Kali yuk. Mbak Rini mboten. Kumbat. Ayo. Yuk jiplong yuk. Jiplongan. Kon dangdutan kok. Yuk jiplong. Gangger sing gede banget. Mas Ndoko Penyanyi sebelah kok kaya gedang kapok. Wah, Jen. Duh. Duh. Brose apik temen ya Bu Ciplek. Iya, kok ndeleng brose main temen ya. Aku kepengin brosing iki lho, Jan. Main banget. Nyung. Lah, melu bae besar kepengin. Bagol menang bae kok. Kok kepengen apa orang nih? Sugeng dalu Mbak Ciplek. Nggih, dalu, Mbak. Tanggo mboten kepanggih nggih. Ah, nggih. Rangkulan jare ora suara ketemu. Ya kan, Kak. Oh iya nyong kakene. Jangan gini. Halo Mbak Sudah Wiwi. banget terketemu. Mbak Halo. Wiwi. Iya halo juga Halo, Mbak. aku juga udah. Kangen banget nyong yakin. Sen. Kenang Dirangkul Mbak. kok. Ilang Mbak Dalang. Oh, ayo Kayane katara. maringan akeh. Ke. Dirangkul jajal. Alah. Nang kene. Dene mari ngono. Nang kene. Sing Halo, bener Mbak ya. Wiwi. Halo. Halo juga. Halo. Bisa orang serangkul-rangkulan. Mbak Limbok. Ngar melecehkan nyong, Be. Oh, gari kayak Lah gitu. angel. Angel. Kayak contohnya ngene Gol. Itu contoh nih. Aja. Ya sing dicontoni siapa sih? Ora ana contoh-contohan. Sengono lah. Angel ke. Kudune karo dalange contone. Lah wong angel niki Pak Dalang niki. Oke, mbok angel Terus ngono kayak gue ya dong. Dong. Ya, Bi. Dong. angel. Ora wis cilik irunge pesek. Ngandel apa ora Ya, cilik. Irung kok kaya entuk anggrem. Mending duwe irung kados kula Mbak Limbo. Misale. Irunge pesek, bolongane ciut, ambekane irit ora gelis mati. Loh, Beda Masa karo Wiwi, irunge gede metokor, bolongane ambek boros. terus Sedalamane ya. apa? Innalillahi. Tapi ya ora bae tak irit-irit. Ya, ya Mas Seto tak tuntung jeng saka intro ya. Dadi tetes, joget, sor. Hei. sing dhewe saweran kok sing ngalah dewek tenan. Loh, kasinjane nguri-nguri balang ara ya kaya kae mboten. Barang antik. Barang antik. Matur nuwun Pak Cipto. Pak Cipto Nggih. saking Selawi. Nggih, matur nuwun sanget nggih rezekine. Matur nuwun Bos Prapto. Oh, urung ya. Ujarku wis. Biasane ana tunggale. Anang kok anu agidar kacang kok ini mengene. Ya, buka Ya. suara Mbak Anis. Tarik, sor. Bajing loncat. Bajing loncat ke astana. Aduh. Hati lebat. Darah sehati engkana. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh, hati lebat. Darah
seri rebat luas pisan dikewatos nukeran ngantos ngantos happy happy tak emut sini kesini pakait ate aduh pakait hati rasa hati angkana bacing ajan bacing ajan ke astana aduh bagat hati lebat rasa hati anggana tidak sangka seri rapat luas pisan dikewartos anu gerak kosan happy happy teimutana pasini pasini pakait ate aduh pakait hati baci loncat baci loncat baci loncat baci Nang apa mulane anu bodol dinggo bae wis nang bengkel ya. sampun menika pun Jan dodolipun koyong semplohe, Pak Pak. Kamali Mbak Nggih, matur Bu. nuwun Mbak Anis kula aturi lenggah malih. Cik.